Monggo monggo kula dherekake nuwun. Mas Sutar, monggo. Pak Rus dherekake monggo. Ayo. Oh. Waduh, Asofji. Es. Oh, kaget aku. Oh, cah sariem tenan kuwi. Lu marai gugup-gugupi. Gugup-gugup. Jidan rumah gerigah lho. Ya Dan. Ngaget to. Asem melek ki sapa? Cedak ratan gede ajar pit sama panggung. Ayo bocah kok yo. Lah iya. Bocah ki rek. Kaya kecerok. Mbak Yati seneng ini kan bulan baleni toh. Kontrol ya kontrol kok sok. Nganggu keserimpet barang kalau. Mas Ros sih pakilnya M mbo. Kirang pinten mas, mas toh. Iya, iya cah, iya. Nusul sapa aja sok gampang janji mamesentok ameng amis becik alung prasat
walang kekek dong. Walang kekek, walang ngekatuh.